iku. Lah kan nyipicit kon iki lho anu. Mari aku mari pijit. Tekak. Mari pijit lah mek. Kecetit be. Tak jaluk separuh wong gak kuat aku. Lek sampe 5 ya gak kuat. Tak jaluk separuh. Wong tak dikira ora betah mana. Awakku mau penama, ora jedut-jedut awakku. Mek lek sing ndodeke sing ndodek pengajiane wong. Guru mangan. Kasaran. Mari mangan ning utuh. Iya tapi kurang mangan titik. Ngene lho. Tak kon mbe panjangan mari kok gurung. Kan. Oh, si parkir. Tangi turu. Oh, Gurung dikon godhok kok wawon tak tenteni semang. Aku yo lali. Kalau gawe wedange anu iku, wedange tok apa Iqbal. Nanti adus. Ora. Aja libu. Jangan menaso. Ya empu moro-moro Apa? Jangan menemen. gak kroso kecetit terus moro. Mak iki apa sih? Aja nemen-nemen. Wong aku ku ya ora tak pides kate ya apa. Kok kon dilatih lek. Wong dikene tok aku gak gelem mides sama. Apa jenenge? Hah? Moro-moro kegambakane loro. Aku ku Tapi ora kroso kecetite. aku ku nyang wong anu ora tau tak pides kaya mek tak usap tok iki. Wong mek ngene tok wong ora nekan. Wis mugane ora tandus menjero. Apa nih? Lek anu Midas ya? Katan semenjero ya apa belum-belunge kok jeblong apa ya, Rek? Tambah suwe tambah nyemplung. Tambah suwe tambah nyemplung ning jero. Aduh, dino umbah-umbahane ku mudi tok anu mentasi. Engko lek anu tak entasi engko lek kena panas. Lah ditinggal ngene ditinggal. Mana kaya apa ndek tinggali ngono ya ora iso kan tak jukoki. Aku kaya tak jukoki ta. Mau tak tumpuk di sini. Mau kudu kabeh. Ono anu jane. Ono apa jenenge? Tanapal pakai. Mantekku saking kena rok yo meneh. Sungguh gak kena rok yo empu melecet paling. Apa nencet yo, ndek mencet yo lek di skrepi lagi mencet. Wong iki tusuk dikene tok kok mencet. Engko lak enak nang anu nek dak. Mau enak ngono. Mau enak ngono lho. Mek lah aku pijet ku separo, durung mari wis tol ngono. Ngene gak betah. Nek enak nang awakku nak koyo iku iki mang tak wis wengi gak turu aku cak tik melok. Mau tawon tak ngerenjet. Iya. Itu kenean. Ini ndek tambung iki ndek jak putune. Ndek blonyo ndek pijeti, ndek monoanku. Oh, iya iya ta. Iku sing nek kecetite paling iku. Saiki nang ndi ya? Nang omahe Nani. Terus sangat. Ana kudu lah nae. Lek sampean ndek foto YouTube cak lek aku. Nakal berarti cak yo. Soalnya gak. Aku nang wedok jarang. Heeh. Sing anu kayak kadang kan gak saru. Heeh. Aku yang nang situ tok iku lan nang tali ya sih. Waktu itu nemen maneh tul. Sale dhewe. Heeh. Aja rokokan ae. Oh, mulane kudu teko rokokan, arek bayi karo rokokan ya waktu ae ya iki Rek. Iya. Yo. Iya. Ayo mbok teko rokokan sanika ya ora patek anu ngono iki. Kok mari pijet cetan ya Ora. ya waduh lek Iki mek ngene. Aku harus ngomong sampe tak bekasi. Sing linu-linu. Ojo mangan kacang. Heeh. Ya sik mangan kacang, lek mangan kacang kumat sambat. Pecel iku lek aku bu kacang. Lek ale pecel iki lho. Lho saiki pecel, marono mangane apa jenenge? Canggahe. Canggahe mosok isine jerone ban gak kira lek kacang. Marono kena gobes. Waduh, Enggak, gak gelem. tak gelem lek ya. Enggak. Mek kacang tok sing dilanggar. Heeh. Iso kok digebloki tambahan. Melinjo malah iso. Oh, Melinjo loro. ora tau gelem. Loro. Lho, luwih parah ta. Nek melinjo yo cekot-cekot nyang awak wis. Bojone iki dan pinjo ya kene. Iya lah ono.
Tapi kan mari malam itu ya punya apa? Biar sampai nanya nih. Pahit aja ya. Ya kudu pahit linu. Enak. Anu linu. Linu, yang Jadi gawat. cedut. Kelirune siji apa? Yang gak penyakit gak apa, yang penyakit sakan. Ah, lurus aja, Nis. Lurus aja terus. Aduh ini. Lelaki ya tak kono-kono. Dapat 3 orang mati bilang. Sok legean mangkat legean gelas. Sampah sini. Iya. Ketangnya rasa-rasa terus jam Judul iku rene ngono to lah bengi. Iya lah. Rene pembiro orang papat le kata petung. Rene nah tak ngomong ya tok nggo tahu barang. Terus saya tanya. Ya terus jadi anu kursi kurung tak anu ujung ngori kok. Ujung kok sikile kurung tak bukan ini lah. Aduh dek kono iku koyo ri ambles ya cak yo. Si konyo. Si koyo. Sing ikhlas yo wis ikhlas iki kabeh. Sing ikhlas penyakitnya betul. Sing ikhlas sampean mati. Woyo wis ikhlas tok to lagi gak betah. Ya kati kono kati guyoni ngono kan. Aduh. Ora. Nah, si Riko ngomong lorong aku yo sehat kok. Aduh. Ora. Lah wong lanang ya isin ta ate ngene-ngene. Lah kuwi tak sing trena tangane. Wong lanang ya isin. Aduh. Dulu ya opo ora dikira. Ya koyo ri. Duh. Mikir mak, ojo dipilih sama teman. Lah aku kate mikir ya apa? Pokoknya anu nih, pokoknya lengone iku wong kelaran lek nang lengone gak. Aku harus ana lengone GPU, punya tawon, zaitun. Iya. Lah punya tawon nek tadi dhewe kono lah. Zaitun ya ono. Biyen literan tapi teko Arab Saudi. Teko anu. Iya foto-fotolan ngono biyen saiki gak ono. Entek lah bapak sik nang anu Libanon, Mbak. Sik jinis nang Libanon. Anu sapa? Limin ku yo ngono yo menteh-menteh ngono. Limin wae. Sapa muslim ya? Mimin. Limin. Sudah ada wong kuwi iki. Ya pikir kakao ya apa? Wong tentara-tentara padha mencolot kabeh genok sing kuat. Ah iya. Nang ngelar penyakit sing ditembak maksudnya ku, genok wong kuat ya wong yang penyakit. Kira pati loro kerjaan. Iya mangko geger malah gak loro. Sampean. Ya kita wong kena iki nang tak pites iki nang. Teguan Mbak. Hah? Teguan. Aduh. Lurus ya. Aduh. Aduh Aduh. Engkau wis. Aduh. Wes ora tuh. Aduh. Kok aduh. Ora deh. Aduh. Loh, Wes. kusi. Aduh. Lah aku iki kate ya iki lho anu ra. Iki kok gak fokus pas nang tanganku iki lho. Ya dititi ae. Aduh. Mundur. Aduh. Kok mek stempel tok lho. Aduh. Mundur. Aduh. Oh, jangan. Sing anu jadi kok
Kapan marine lagi ini? Aduh. Keringetan ya langsung. Keringetan. Masa gini kelihatan. Oh, keringetan aku rasanya lo iyo. Iki. Oh. Keringetan aku. Lagi kau pakai kering. Duh, lo cemek. Ayo kau pakai kering. Kan salah orang. Enggak ya. Enggak. Kau biasa. Oh, keringetan dulu gitu. Cemek. Sajane No. sajane keliru. No. Sajane keliru. Liru apa? Sajane sing micet sing keringet. Lah ini iki lho, udah cemek lah lho. Keringetan. Lah ya sajane sing micet keringetan. Lho langsung sampai kabeh gak gulu-gulune ngono. Iya lah iki lho. Keringetan kan ane keringetan. Nanti sajane sing pijet sing keringetan. Keliru nakal iki. Langsung keringetan ya. Lah kan enak ora kaloro endas-endase. Heeh. Lu gua kene mati.